Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bocah-bocah kelas tunggal, saiki sinau basa Jawa bab maca wacan atau membaca teks sederhana. Ahad esuk, Rara lan adike sepedahan ing Taman Harmoni. Budal jam 6, awak seger lan sehat. Saiki jawaban pitakon iki. Sopo sing sepedahan? Rara lan adike. Ing ngendi Rara sepedahan? Rara sepedahan ing Taman Harmoni. Dina apa Rara sepedahan? Dina Ahad isuk. Iku mau contone maca wacan atau bacaan sederhana. Saiki kerjakne bukumu ing halaman 44 nggih. Difoto lan dikumpulne ing Google Drive. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.